Ayu rahayu rahayu sakut tumati swastiastu namo buddhaya. Kono mongko bae Mas. Oh, kuwi kaya ngene. Iku diarani uluk salam, jomblo. Uluk salam kaya situ ae. Kon iku yo. Wong Jawa iku sugi, jomblo. Wong Jawa iku sugi. Uluk salam iku yo maneka warna. Mergo kene panguasane Nuswantara. Nah nek situ iku ra yo yo apa. Mopo sing uluk salame wong kene dhewe akeh sing gak ngerti. Mulane tak ulurno salang kabeh. Wete apa pepali Bineka Tunggal Ika Tangkono Dharma Manungsa. Ngono mang ina jomblo. Kontak kandhani yo. Assalamualaikum iku basane saka dene negara Arab. Arab Nawang Jawa. Rahayu sagung dumadi. Tunggale slamet kasugi warane cuman. Iya Jawa. Rahayu. Rahayu kuat. Nemu teges slamet sagung dumadi. Sekabeh kang wujud titah ana ing jagat raya. Ngono mak. Iya Jawa. Ah. Renek iki awak dhewe wis kancik. Ana tepis miring nagara Ngamarta. Derekno bendaramu mundhut saka Eyang Abiyasa. Mundhut teko Gunung Ratawu. Suwe ora tau mlaku adoh jomblo driciku melentung kabeh jomblo. Wah, melentung. Iya jomblo. Kek biyen mulo nek driciku ya wis melentung kabeh man. Loh, nang yo. Ya wis man. Sadurunge akeh-akeh kon ngomong man. Kaya pepadatan sing wis-wis reang ngaturno ngabekti to jenenge lelengko niku ya tuaku man. Mula reang jomblo ngaturno bekti trimon man. Iya tak tampa pangestuke tanpa ngono. Iya man. Lho iki ngaturake ngabekti mati ya. Tak tampa pangestune tanpa ngomong. Nggih, lho cabung tangan kali. Jomblo? Iya, Mang. Sadurunge ayo bareng-bareng ngaturno bung panuwun ya jomblo kuwi dhisik. Ngono wae. Iya, jomblo. Ngaturno bung panuwun marang sepisan ya iku jajaran pemerintah Desa Kedinding. Sing dipandhekani karo dening Abah Lurah Sudaman. Ngono, Mas. Iya, jomblo. Singgo. Singgo awak dhewe iso nyemar ana tlatah Kedinding ngene kok tak critani. Kedinding iki biyen tau andhek-andhek aku. Bareng wis dipanjeri lockdown yo. Lockdown man. Iya. Aduh. Lagi keturutan dino saiki to. Ngono man. Iya. Bapak lurah sak jajaranipun jomblo ayo diaturno kumpanipun. Iya, man. Yo uga marang sedulurmu kang ana tlatah Bang Malang kene lan uga tlatah Kedinding sapa man.
orang itu penjenengan ini Bapak Koniman laku go Cak Widodo Munoan Landu kene iki ana pepundhen garang trono ramat priwara semono iku. Eyang iku ya iki. Bah Suprati kedunding goblok bodohan. Lah trono iki mau ribet ngurusi sing ana njaba aku ora diwenangno ya ora kok bersowan ana kemudian kalah iki. Ngopo kedene iki ngono, Pak. Wis saiki ayo diberkatno, ya ayo diberkatno. Berkat diberkatno. Berkate nganggo dening sekar utawa gending. Aku njaluk jineman ulet kambang ae. Ngono, Pak. Njaluk jineman ulet kambang. Sopo, Pak? Boleku nek ro ae. Ya. Ragil. Oh, nggih. Ragil kok tak tambahi, Dir. Wis nanti kalek kok, Dir. Jineman ulet kambang. Tambah yo pon iku. Oh, nek perkara tambahan ngono akeh. Aduh, ditambah mon gak enak. Ngomongan gak enak yo ono ya. Dugang yo ono. Sikut yo ono. Lho, akeh kok. Nek iso dadi wong gak tau sabar. Kerjolo di pantai naik. Gua naik kerjolo di pantai, tapi ini kerjati. Mas, sampai ini kagak terbengong. Ya. Wajar hari ini bu. Muni gua lo cari dulu. Aku mau temu ya, siapa lo? Oh.
upah. Gampang. Tak upahi sekolah rukun arum penjenengan kondo penjenengan rasa. Faiz, Faiz. Ragil kene iki. Jar Faiz. Kaya dene iki sore oleh turu ning ngarepe mbokne. Ngono mati. Saiki wis iso. Nggih. Sineman ular kambang ya. Siman. Iki ana yaiku layangan. Layang-layangan yang apa jomblo. Iki meh jaman biyen iki jenenge SMS. Tapi saiki ku wis gak ana SMS. Kita tak wacane mah. Iya jomblo. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Cak Mul nuwun gedhing Gunung Bromo. Matur nuwun pagalan saking Balok Kedo. Nggih. Gunung Bromo. Tak wacane sampeyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saman sing maca kesenapan iki. Ya, kapan? Menesuk nambah-nambah. Menesuk. Sugeng dalu kan. Mugi-mugi anggene ngelampai acara lancar boten-boten halangan setunggal menopo-menopo ngajeng ngantos wengking pulon wun berkaipun gending lewung ngangkut lewung yang termasuk gending ini sing loro sindan nomor telu Bukit Wetan. Nomor itu sing. Saking dulur temuning kumpul lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Oo. Sugeng ngayai jejibahan. Saking adimu Widodo sing wonten Trosobo. Siap mantau streaming terus. Nuwun gedeng Gerajakan Banyuwangi Ines. Nitip salam. Kono jo salam salam ae to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking dulur Simo Gale Kakalan Yun Celek Mogok Celek Mogok Celek Mogok Niki Rono lakone dawa nggih dilakon dipinangkani kalih mawon ya kalih mawon bareng-bareng jumeneng apa wau lewo sinten sing nomor 3 sing cilik dhewe iki lho ya iki kalih iki kita Yogi Wetan iki dhewe
Mulai kula diwati-wati fotone meneh ben kula aja sing lawas cah. Sing lawas iku lempung. Kula ngeten. Lho enak sing lempu nek teko adoan sinden loro kaya ebek. Aduh, kane sinten kali sinten. Ayo. Iki sing sinden. Iki baru dak. Mau ngene apa ki? Duwe dawa. Biji mal, bebi mal. Ngono. Ya tak kai, bebi. Lea. Menang. Lego. Iki ditamel medle ya. Lewo niku Nyai Pupa kali Nyai iki nek wong Jawa Nyai golongan Nyai Basinga barang iku ya. Mumpu Nyai ngoten to. Napa Nyonya? Mbah. Nyonyo. Nggih, Bang. Nah, nggih. Menyelok kula Nyai. Gek sambal medre ya langsung ya bersama derajakan banyu wangi niki Mbak Juwita kali sing derek Mbak Ida Mbak ya iya derajakan banyu wangi. Thank you.
langsung kerajakan Banyuwangi. Ines, Suwita, Mbak Mika, namanya Suwita, Mbak Mika. Thank you.
matur nuwun. Ban. Iya, jomblo. Lah, iki sing pungkasan, Mang. Sing pungkasan jare mek loro ae jomblo. Iya. Sing pungkasan. Aku ngaturno yaiku ngaturno gumpang nuwun marang sedulurku sing teko telatah setani berdiri cak sugeng cak rombongan bapa siono aduh bapa siono iku dalah jomblo iya karo dulurku sing teko sedekat ijen tak rombongan jomblo iya iku Ki Lasio iku ya dalang iya kan dalang laku gol iki mah ya apa pundekku dalang sing teko telatah Prambon Dumono Kerto tak liku dhewe jomblo sapa maneh di dalam iku wang yin guru mang yo ganti tekone lan uga para kadhangku kabeh sing yaiku ora bisa nyebutno siji-siji mang teko watesario teko mang yo jomblo sapa jomblo cak suyono yo wis kabeh jomblo kabeh katur marang ya ibu para pandemen renggih kurwa jomblo ngono wae iya ono besut ge waktu nah kok bali to ya muni bali apa tepok kene lah iki kaya-kaya bendaramu wis lukar saka dene iku anggone asu sawira ayo Bapak darahku jomblo.